tukokke softtek sik. Softtek. Ngene mbok deripah. Pet. Apa ya nek lanangan kok tuku softtek iki lho. Heh. Syah. Softtek. Sing metu sayape ya ono. Piye? Sing enek sayape? Ora nganggo sing enek buntute sisan. Jantenan kok. Polahmu ki piye to no iki? Gerang tuwekan barang numpak pite so tiba. Lah nek kok cah bayi lagi ajar-ajar pit ngono. Wong loro iki mbok disayang ngono lho ditambani. Seneng ae iki pengen mari po mati. Nganut. Mbak unik ae to. Numpak motor rating ngiwo menggoke nengen. Lah yo bener to no. Sing kucluk ki yo kowe iki. Karepe rating ngiwo ki kowe iki dikeki dalan kon lewat sing kiwa ngono. Kowe malah ngewangi ibu-ibu. Bukane ngewangi ancane sing bener ya kuwi kok. Ancane sing bener kuwi ya ibu-ibu maha benar. Sebeki menengo-menengo. Salah kakan lambe tuapuk pisan engko. Kan seneng apa to wong ora apa-apa kok jare lara. Ibu. Lah ya ndek iki jiblok ki aku ceritane iki numpak pit. Lah aku ki ratingku kiri, aku belokku kanan. Kok salah yo An. Sing salah ki ya kowe kuwi. Lah sing iki kudune ya tanggapno, liwate ya terus ngirim bagas kono ora dadak dikode kudune wis liwate ngerti. Ngene iki sing salah sapa? Ya iki wong wedok wis tuwek ora mudeng kok. Ya tetep kok belane ngiri ora kok kanan. Karepku ki seno ki tanggap ngono lho. Akhire iki mak-mak sing paling menapan kok. Tetep ora kleru kok wong sing pokoke seno kok. Ora apa-apa kok ditiringi lak mari. Wis Lho, kok lati. Loro ae malons. Mangga. Lah Kang Seno. Nggih. Ki ngene. Kok kowe ya sik takok to, yuyu. Lah piye? Wong menggoke ngiwo ya dadak nengen. Lah piye wong aku ya ngabani awakmu ben belokmu ngiri, aku kan nganan. Lah aku tak rating ngiri iki engko ben kowe engko langsung ngene lho no. Goblokmu ki lho no. Ya nek wong lanang tetep goblok, sing menang tetep ibu-ibu. Ya iya, ibu-ibu kudu menang. Wis. Arep sing salah sapa, sing bener sapa, sing penting kowe ndang mari. Mari ya Kang. Jenengan cilik. Yo kanca-kanca ngene iki. Ten kula. Ten kula jenengan pundi ten kula. Iki jujur selawe. Ampun mboten sasusuk wong tilik. Sok mana nek lorone gen gak sat nggodit Kowe iki ngono. nang nggonanmu ki piye? Alah sing nambani kula, ten kula. To yu. Ten kula sing nambani kula. Enjing-enjing mriki meleh nggih. Digecek mboten napa-napa pun ninggali arta. Pun ninggali arta mboten napa-napa pun ninggali arta. Nggih. Tersuwun. Detno. Nggih, tersuwun nggih. Ya nggih tersuwun. Nggih. Tuk Detno. Ya iki jenenge wong wis tiba ketiban ondo. Tuk Det, gak apa-apa. Penting entuk duit. Botol-botol iki cocok digunakne. Ora. Nggih, Mas Kojin pripun? Kok nembe dangang. Nggih niki ngenten, Dik. Lagi sekro-sekro. Wah, ternyata tibake kok ya mengikuti kemajuan zaman. Nggih. Lho, lha niku wonten gendul-gendul kathah niku napa ajeng kulaan solar? Wah, mboten, Dik. Mboten ngangsu kula. Niki ajeng kula gunake kajenge bermanfaat. Napa? Sing mboten gadah lahan-lahan ngenten iki lho. Nah, dimanfaatkan nanti kita potong buat nanam cabe, terus tomat, terus semangka ya ora iso Dik semangka. Iso dienggo ngingu lele bareng Dik. Lho aku mulane nyekro-nyekro iki lho Dik. Lah. Tak kira gendul kulak cilik. Wah, mboten Dik. Nggih, Jenengan pun mireng dereng. dereng Dik. Seno. Lah, enten apa Seno? Seno ndlasar, Pak. Waduh. Gara-gara ngindari wong bakulan. Nggih. Rating kiwa belok nengen biasa ibu-ibu ngoten. Wah, Rating iwa. Sik Dik. Rating iwa belok nengen. Niku maksudnya pripun lho, Dik?
Ya ibu-ibu les rating ngiwa terus beloke nengen akhirnya tabrak Seno kok mburi. Nah, keranjange Nggih. ora apa-apa Senone babak budak. Wah, raine Pak, ya Allah. Lah niki Buret kabeh cangkeme pindah nang motor, motone pindah nang udel. aduh sakne. Krungu-krungu jare ndok-ndokane, Pak. Ping siji. Aduh. Lah niki posisine teng pundi? Teng griya. Waduh, duh. Kula ajeng mriko. Jenengan temen mboten? Waduh, aku niku Dik pun enten kencan kalih para RT Dik. Ajeng niki wau, nggih. Ha, memanfaatkan botol-botol yang tidak digunakan iki lho, Dik. Jenengan pamong kok wargane lara ra diliki, Pak. Ngenten mawon, kula mboten nara mboten napa, sing mara artone, sing penting niku. Niki kula sampe. Niki enten segedhik. Nah, iki engko tak nggo tuku gorengan wong kuwi aku tak 100 wae. Liyane saya tak sangoni sik. Ji, ro, lu, 4, 5, 6, 7, 8 wae ya. Tak kei 800 kanggo obat ya. Nggih. Tenan lho, Dik, disampeni lho, Dik ya. Kula 50, Pak. Aduh. Tak engko dadak jikuk meneh ning ATM. Nggih, pun nggih. Nggih. Nggih, mengki kula sampe nggih. Nggih, atos-atos. 800. Nggih. Mengki yang sampai nggih kalih Yu Tutik kalih Pak Diseno enggal senggang nggih. Nggih. 800. Duit. 800 50. 800 50. 50. Seno 800 nyong. Hah? Kowe iki lho no, mbok aja isin-isin kaku, kelakuanmu iki lho. Kowe iki lanang no, kowe iki lanang. Kayak yo ojo kereng kok ngene. Jan mirang-mirangke tenan. Kowe iki lanang sandanganmu kok ngene karepmu piye? Aku menghibur diri ben ra stres. Rasa stres yo. Lah ngene iki malah tambah nemen stresmu. Ngetono lho, nganggo kotang barang kok ngene iki. Ajar-ajar meteng. Iki barang jarek tak anggone gendongi kucing mbok go gendong. Mbok go joget-joget barang dari ora. Kelakuane jan ngisin-ngisin ki tenan. Kowe iki lho no, diomongi kon ning omah. Tok-tok loro. Wong-wong iku gendho tilik kok malah pecicilan rono. Kowe ku nek ngerti nek kowe wis mari lah ditiliki. Wong loro ameh dikaryake. Penting entuk duit. Marep ora? Jaja. Kowe kuwi lho, cangkeman ra mandeg-mandeg. Esuk muni, awan muni.
Iki wayahe wong tandang gawe, ora bengok-bengok wae. Lisen di kuping apa kowe tok? Aku yo duwe. Wong ora ngerti wayah. Muni. Ngerti yo wayah ngono lho. Cuk. Oh, jancuk piye? Muni yo Sanyas. Wong ora kena diatur. Plester cangkemmu.